nuwun. Katur Mas Kusnanto juragane toko bangunan sembah nuwun. Katur Mas Heru juragane sapi sembah nuwun. Wahyu Face. Ya. Ember lho sound systemnya. Ya. Arah turun. Boy sisan jane. Sambangan itu identik dengan yang namanya campur sari dan tayub. Iya. Bila mana untuk vokalis saya kalau mau pulang dulu nggak apa-apa, tapi tidak bayarannya. Ojo ngono ta. Oh bariki kok Mas Heru gudre. Iya. Terus sengkolo. Melayong gitu Pak. Panggilan kami tujukan buat Pak Rajendra Sapari. Dimohon untuk ke panggung untuk beli KTI. KTI ini jane apa toh? Wah gareng ora ngerti kok. Terima kasih. Cici. Oh, kae lho kae diseneni mbok mude, mau lagune rambut kae. Mboten kok. Biarlah semua menjadi. Satu rasa cinta ya gede ya. Habis ini ya Mbak ya. Mbak biar di sana aktivitas among tamu ya. Monggo. Mungkin sini tak terima lelakonku. Enggak
Dik. Nggih, no. Apa sen wis pinesi bos motor. Tresnamu ora bisa. Ayo, Mas. Kok jono to nggon. Yo jono wae to, Kel. Ning nyatane asli ramu ora bisa atakan tapi hae dentak tungtung tungtung gentak gentuk sar. Banyak jalan menuju Roma. Di jumlah 10 kita bisa 5 tambah 5, bisa 8 tambah 2. Iki umpamane penong cekel gitu. Iya. Iso metu gadok, Iya. iso metu boyo lari. Itu sebuah penyemangat buat hidup kita ya. Iya gitu dong. Bungkus, niku tape nggih bungkus iki. Boten. Ya tak boten ya bungkus nanti marah ya. Kamu Niku kasih lagi dua. niku nasi basi. Ya Allah. Pengkeseni tak terima lalakonku Nadyan beri jeneng hati Muka kasih bareng apa-apa kabeh lalakon urip iki asik apa iki? Jurakane toko bangunan Sampangan. Iyo. Atiku lho, Dik. Nggih. Mbok siksa. Wis ora mbok senengke malah mbok siksa wae. Jogja salam. Iyo. Iya. Kabeh lelakonku Gus. arani Hey. hatiku Atiku lho kesiksa. urip tansah kaya pepeku omah ana tentreme hatiku tansah nelongso sasar sepedino Kene, Dik. Nah, ayo bungoke. Iya kan Mas. Nangis, atiku nangis nelongso. Yen kelingan sliramu digawe lara. Loro terus Nangis, nangis atiku kesiksa. iya Mas. Ninggal aku malah milih gareng liya. Wis lara, Iya. wis nelongso, malah milih gareng liya. Nah, Wis iya. ora masalah, wis kadung dilarke dadi lanang, aja ingah-ingih. Ya ngono Mas. Oh, wis kebal lagi berarti. Panggilan buat saudara saudara Ara ya. Kok saudara Arab. Oh Mas Heru sak rombongan Tayuban lho, sampere komplek lho. Mulang sampel siji gitu ya. Oke. Ngomong gue. Lila aku Lila kani dirambut Nadyan dari kowe atiku keseksa. Iya, ini lho baru-baru hatimu hari keseksa mau nurut-nurut. Dan saya beruntung banget Mbak Asri Nggih. tidak bisa sakit hati Oh, apik men. karena hatiku wis remuk.